Wih, balik mana ning channel kurek Dodi Ega. Sadurunge matur suwun nggo kowe kabeh sing wis subscribe, like, komen. Matur suwun nenten pun we. Dino iki aku bakalan dijak nge-review sepatu nggone sih. Kalau pengen tahu sepatunya, pantengin terus ya. Langsung saja OTW ke rumah si temen aku. Wih, teko ning main kan aku. Ayo, balap mlebu. Wih. Siap. Apa rek sing arep review? Gampang gue. Nonton video ini ngasih akhir. Oke, sik iki arep dicepukne barang ini. Wih, Bro. Siap. ini sepatu sing arep review, bro. Iyalah. Adidas. Ya siap. Jenenge dhewe iki apa, bro? Crazy Leg Cloud 2016. Jangan dibuat juga. Siap. Balik. Ya balik. Balik. Oh ya benar. Sorry. Karena dhewe iki sekitar pironan? Nah, aku searching dek ini sekitar jutaan bro internet. Bahan-bahannya iki apa iki? Nah sing ini sing iki bus cat bus. Kaktus kan. Tunggu nih gitu. Pas dek ini metu sisa nih bro. Oh, paham. Iki sepatu nggo basket apa nggo mlayu-mlayu? Yo sak seneng arep nggo basket, nggo jalan. Kamu sering aja buta, nggo jalan wis kena kenek to. Ya, paham. Adidas. Iki nggo basket pernah dimenang tuh kayak gini ning dunia basket pernah dimenang. Pernah tinggal Arden, tapi Arden pernah nesing isorane enak irenge. So, tapi pernah juga Arden lah, bodoh. Pernah dipakai sama James Harden. Iki nek pengen ngerti sepatune luwih detail, tak gawe ke beauty suit. Ya wis cukup sakmono wae sik. Vlogku sing keloro. Matur suwun nggo kowe kabeh sing wis subscribe, terus sing durung subscribe silahkan subscribe. Tombol klik di bawah ini, subscribe, like, komen. Wis sampai ketemu di vlogku yang ketiga.